Kotang buat Anda semuanya. Ayu Arisa. Ayo cek. Sakotange saiki lah kok ilang sak slirane menyang ngendi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki ajan regane kuwi wujud katresnaku kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki isi kota kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresno bukan suci satu kok nih wujud tali saisine ayo lali sak sirane kurang larang kasane kowe ilang saiki lagi kali kota melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki tali kota ayo Dik aku wis siap ayo urusane
kota niki tak simpen tekane pati tali kota saksi tresno bukan suci. Masih kembali bersama Lensa Sobat, terima kasih. Juga ada Dinda Audio Matorsu. Satu kone muncul kali sakotane saiki nela kok ilang saisine apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki kali kota. Kota iki tak simpen tekane pati kali kota saksi tresno bukan suci. Kali kota saksi tresno bukan suci. Aku ngumuni karo sampeyan Dik. Marahi malah blondrokne ngono. Dadi bingung sangat pole ya.